Selamat datang. Rawuhipun Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Negara ingkang sami mangai badhe prasasti dening kebudayaan. Katingal rawuhipun Ibu Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Bojonegoro ingkang sampun kepengin rawuh sampun ganti sapika diri saged pangombyong ingkang sampun keparing hangayak adalah hanggrebek tindakipun Ibu Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Bojonegoro. Katingal Bapak Kepala Desa Dalasan Ibu Bapak Juru Kunci ingkang sampun angestreni tindakipun Ibu Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Bojonegoro. Dalasan Kopol Kopi Hitam Kecamatan Ngasem Bapak Kepala Desa Ngasem Ketua Wadi Bojonegoro satemene Jentol Sokarso Dalasan kentek nedhiyamake badhe nirakaken satemene adicara mekaten bilih sampun tumata angenipun Juneng